Lorati Mekar. Ye buat Mas Dika, Mas Ege, Pak Ati, yang mana dalam kajian diri kita melakukan sudahnya juga kemerdekaan live streaming. Mas Omeng, suka kendali. Ini berdekat dengan Mas Tejo, Ayat Desa, Wonten London Pemerintah Semersani, Babak Saipo, Papua punya. Kudu tak tangisi ya. Yen to weruh ya dhe padha sliramu nyanding dheweke. Nyanding kok kelo mboten metok tul bali. Tresno ngumbar nafsu ning asmara lali aku yen nyanding wanita liya wis milya tresno aku apa dheweke wis milya dadi bojoku apa bojone sakno bola balik gawe kelane rasa tresno ora bisa dijaga tasawut hingga diparingi eling marang keluarga tansah nyanding ayam tentrem pangajab rino lan wengi bola bali jogawe paraning ati akan tetap berdiri karena kami adalah saudara terikat dalam satu sumpah bersama berpijak kesetiaan hati bersatu mengarungi hidup ini tanpa pembeda tersebar ke seluruh pelosok negeri saling menjaga merangkul melindungi mekar